Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari NSR Channel akan bagi-bagi pulsa sebanyak 10.000 setiap 1 kali seminggu. Untuk informasi lebih lanjut hubungi nomor di samping ini. 088 226 530 629. Ulangi 088 226 530 629. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Tunggu video berikutnya dari kami. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Hah? Besok mah kontrak entek loh. Tak telepon mama sih, Mek. Oh ya lah. Mak, aku harap bali kok sore tekan omah. Kok hati-hati. Golek tiket sime tiket di Bali. Oh kok Bali toh, Bali Ranjet Dul. Oh mahku ki sang Krembangan Pitu. Krembangan Pitu nggak rek tek iso mepet nane mepet mas Ya, Pak. Ya, Pak. oh cuk piye cuk iki lagi lempet ada Bali. Oh, anak Bali loh. Bali ya Pak. Oleh-oleh iki. Oleh Oh, pokoknya aku percaya kowe. Goleki panganan sing enak. enak. Heeh. Enak. Ya, sik. Aku telusuri. Ya. Pelayan iki. Ya. Ya. Enak. Oleh enak. Yuk cepet. Tiketnya mepet tuku. Sore tekan omah. Cepet. Oh. I miss you home. Aku masih kangen kamu. Yo, John. Ana di John. Aku orang Bali. Bali? Ah, Ini tak iki. apa nih? Nah, iki. Butuh oleh-oleh. Berapa? Brem. Heeh. Brem. Ya. Ya, hati-hati ya. Ya, John ya. Besok nek wis oleh ngomong aku. Ya, tak anu. Ya. Alon-alon. Mana? Aku kah? Berarti mah sangoni. Kenang go. Mamak nang mbak. Ah, bayang. Wah. Wis ngenteni suwe. Bedino rene. Kok iki teko-teko. Titip ya 200.000 lumayan. Loh, kuwi apa nang ngene? Aku ki titip pro kancaku kene iki. Loh, kuwi ya titip lho. Titip panganan. Kuwi ya titip e. Jare nek wis entuk kon calling ra tau calling. Titip apa kowe? Titip apa ya? Hah? Titip apa? Titip pacitan lho, pacit nang omah ning kok wong ora bali-bali. Nandi yo? Mboten apa dalang Bali peklek sebulan wong kene masuk ra bali-bali. Dintani wis sik. Aku bendino yo ndene. Aku mesti daya ndek ning ya kene iki. Panas aku ngenteni. Mas kenane, Cuk. Nasib kali gawe syuting nang panasan ini. Apa itu? Kita di di rumah. Aku titip oleh-oleh. Heeh. Oleh-oleh. Dari wong nang Bali. Oh iki Bali kampung, udah neng Bali kampung nang mbokne. Apa? Apa? Oh, ayo. Oh piye? Oh.